Sing gawa dolanan atau permainan disalahke dhisik. Sing kelingan ning omah saiki madhep suwana yang Kanjeng Nabi. Bocah-bocah awakmu kabeh isih murni urung duwe dosa. Kanjeng Nabi sangat sayang marang bocah-bocah kang cilik kang bersih ora dosa. Tur gelem nangis nyang Allah Subhanahu wa taala. Bocah-bocah kowe besok bakal dadi harapane bapak lan ibumu. Celengane bapakmu ning donya uga dadi celengane bapakmu akhirat. Lamun to kowe dadi bocah kang becik, akhlakmu becik, budi pekertimu, awakmu bisa dadi wong sing alim, pinter, lan mulya uripmu, iso mulyaake bapa lan ibumu. Alangkah bejone wong tuamu duwe anak kang mangkono kuwi mau. Apa maneh nalika matine uga diterima dening Allah semua amal-amalmu. Sing iso nulung bapakmu yang utama terpaksa, bapakmu besok nang akhirat kejegur neraka, ya mergo amal lan tangismu kuwi bakal Allah pangapura, berarti kuwi iso nyuwargake bapak lan ibu. Itulah harapan bapak lan ibu bocah-bocah. Ning katiwasan lamun to kowe sebalike kapurcut saka gendongan ora kena jarep-arep. Kowe mleset mergo kowe tansah ora memperhatikan dawuh lan pituture ibu bapakmu. Ora pernah ikut aktif ning musbuiyah. Ora pernah mujadah. Ora pernah latihan kamilah lan billah. Ora gelem sekolah, ora gelem ngaji. Pupus. Harapan wong putus. Ora kaya den arep-arep anak kang mengkene. Di samping wong tuamu bakal pupus ing pangarep-arepe. Awakmu dhewe juga akan menghadapi satu masa yang besar. Bahkan cilaka uripmu bocah-bocah nanti. Bocah-bocah. Awakmu tak tekoki, kowe pengen uripmu bejo apa cilaka bocah-bocah? Bejo. Kabegjan kang den paringake Allah. Serba kacukupan uripmu. Rezekimu paling jembar. Wargamu diparingi sugih. Bapak ibumu diparingi mulya. Alangkah. Bocah-bocah. Awakmu saiki diparingi bapak lan ibu. Sehat, dicukupi, iso sekolah. Tapi bocah-bocah di sisi yang lain ana sakelompok anak-anak bocah-bocah sing uripe ora bejo kaya awakmu. Wong tuane ora duwe, lek perlu dadi pemulung uripe ning isor jembatan bocah-bocah. Bendina ora kon sekolah, amung kon ngemis golek duit diperat bapake. Bayangno. Lamun to kuwi sing mangkuni kowe ora sekolah uripe ning isor jembatan awan kon namen kon ngemis lek wis duwe duit dijaluk bapake tuweke dadi wong bodoh ora kenal sekolah apa maneh kenal mujadah apa maneh kenal Allah wa Rasulih bocah-bocah kabegjan ingkang den paringi Allah marang awakmu merupakan fadl lan peparing Allah. Kudu mbok syukuri. Mbok gunane kanthi sang saestu-estu. Mujadahmu, sekolahmu, lilah-bilahmu. Uga kudu kowe ya tepo salira. Ngesake marang kancamu sing kaya mangkono mau urung kabegjan. Kowe kudu ndongakne bocah-bocah. Ndonganya Allah mugi-mugi Gusti kanca-kanca lari-lari ingkang mboten kebejan kaya kados kula yang paling pertolongan nangis bocah-bocah. Besok bocah-bocah. Lamun to di antara kowe besok ana kabegjan dadi wong sing mulya uripmu. Sugih bondo, dhuwur pangkatmu. Sepisan bocah-bocah. Aja lali nang bapakmu lan ibumu bocah-bocah. Ngerti ya yen kowe dadi wong sing mulya, pinter saka dhuwur mau
Sebab oleh didik wong tua loromu bocah-bocah. Dongane wong tuamu bendina hingga kaijabene Allah. Kowe disengkakne ngaluhur dadi wong pangkat wong sugih. Ning aja pisan-pisan lali karo bapak ibumu sing melarat kae bocah-bocah. Lek sampai bapakmu, ibumu lali kepucut nyedakne kowe bocah-bocah. Kowe bakal dadi anak sing cilaka uripmu walaupun kowe dadi wong sing pinter apa dhuwit.